Tak gorengke gedang goreng yo. Wis karo goreng meneh kok njoko. Oh, karo Riko tapi Heeh. nyong dikancani. Tak Ya. njoko. Ya. Nah, ini kok gedang nek ke kamar sih? Gedang kok tekan kamar sih? Go nang jero kono lah. Endi? Gedang go nang mburi wae. Marake engko turu-turu tok nang kasur. Endi? Nang mburi kono, pawon. Kene wae nang kene wae. Nah. Nah, aman kene wae ya. Heeh. Ya.